Lanjut kita jalan lagi. Wis mari maem warak. Saiki jalan lagi. Apa neh? Ya wis ra wis ben digawa iki rame ya ngomong ki. Ayo gendang mlaku aku sampah ya tak kempit tok. Wong garek sakno kok mundhone karo padha karo ramsane Mbak Win. Tangga piro sampe karo. Aku sampahku ya tak kempet tok. Kan kandhane iki lek ora ketemu ya ora rame. Ora kan arep gelotane ora Apa? Lah ya. Tapi kayuku teropos ah. Ora atos. Warak kan kesel yo. tapi ora ndamel aku ketane panggah. Alah kok dhuwur kok ngono pokak. Kancet lor. Lor. Ora mau ya mau ki lelengmu apa kan dicampur nek tongkol aku sian kae. Endi po, Kak? Sambel tomat. Endi po, Kak? Kakak Dik. Endi po, Kak? Karo gembel wae kek ngono. Gembel sebelah kono ora nek memang. Ora ro. Tandinge anu timba ya. Tandinge timba putih lah kono. Oh, alah iko. Tandinge putih kae kono nek pokake. Oke, hongkong ketok Bang. Ayo. Kita sudah ada di atas. Waktunya kita turun. Wis tekan ndukur iki ya. Waktunya baru-baru kita nih naik terus jalan kaki terus bariku komodo naik. Emang di kono kae. Nang taman isor ya. Win gak kerasa to. Kita wis di puncak iki, masih kowe sambat wis teko puncak. Iki kurma ta iki? Iki untuk kelapa sawit ta? Ayo foto nek kene nemplek gunung. Nang kono lho nemplek gunung kono lho. Ayo di HP nih. Ayo. Nemplek kono lho koyo amplang-amplang ngono lho. Ayo. Ayo. Tapi ketok ora sih. Ilang karo cilik enak ini, Pak. Kok nang ngerah sulutan saya. Kuwi nek kebang putih lho, kebang putih. Nemplek gunung tapi ketok ora padang-padang apa peteng ya?